Iki mang sakwise saka ngene mak iki mangke iki mulih iki mangke ketekanan paket bolo iki ceritane aku nukokne paket mae. Ayo dibuka apa isine? Isine iki ke tukokne mae setelan klambi. Iki ke klambi tak kon nggondinan mae. Iki ke setelan baju gugu apa ya bolo iki. Pokoke setelan klambi nek katoke lagi ke isine telu enek wernane iki mae tak kon milih ndi sing tak kon jajal dhisik. Pokoke tak kon milih dhewe. Pokoke milih sing biru kuwi jare. Nah iki bolo iki bahan iki apik iki. Jane iki arep tak tukokne daster neh tapi mae ra gelem jare nek daster ndak jare apa ribet ibra-ibru ngono lho dinek keserimpet pilih sing setelan ini iki lagi lho kaya ini iki bola wah jan apik iki setelane bahane yo anyep adem kandel iki bahane rayon super iki bola bahane iki jan iki lho wah ya mending iki ora ketoke ora gegeden pas mak iki soalnya ukurane tak golekne sing rada cilik kene ora gegeden dah langsung wae iki tak kon jajal mak iki wah jan cantik tenan walian iki bola kaya ngene iki nek pengen tuku iki ning krinjing kuningku kiri bawah kiri di bola regane gur 120 entuk telu gek bahane yo kandel arep larang sithik tapi bahane kandel bolo iki jos tenan iki. Lah Pak iki ora ditukokne Mas Kentus. Pak iki lagi tak tukokne tapi rong tekan bolo ditunggu ae pakete jek ning perjalanan. Ya wis ngene bolo iki selamat siang.